Halo guys, wis suwe ora piknik bareng karo Dewe Channel ya. Saiki arep takjak piknik murah meriah menikmati kapal pesiar ning Rowo Jombor. Menikmati kapal pesiar kok murah? Kepira murah guys? Lah wong numpak kapal pesiar kok mbayari mung 5.000 rupiah. Pokoke dijamin asik tenan guys. Rowo Jombor iku sawijining rowo sing ana desa Kragitan, Kecamatan Bayat, Klaten, Jawa Tengah. Dhisik rowo iki terkenal karo warung apunge sing nyediake kuliner hasil perikanan saka seputar rowo kono. Nanging semenjak zaman corona, kulinere sepi guys. Warga banjur ana ide gawe perahu wisata kanggo ningkatake perekonomian warga sekitar kono. Lan hasilnya sukses guys, coba tontonan video wisata perahu ing Rowo Jombor iki. Ya, kita memasuki kapal wisata. Wow. Situasi malam pelabuhan Jimbung Klaten. Kapal-kapal wisata berdatangan Pelabuhan Merak Klaten. Ini kapal pesiar ya. Kapal pesiar made in Klaten. Kapal pesiar mulai menempuh perjalanan yang cukup jauh. Keren, ini keren mas. Ini udah lama ya mas dibuat gini mas? Ya, sekitar 7 bulan. 7 bulan? 8 bulan. Oh, sejak corona ini mas. Oh, sejak corona malah jadi ini ya. Apik. Karena ya, wisata ditutup. Iya, betul. Keren. Oke, persiapan mendarat di dermaga. Oke, matur nuwun mas. Keren. Halo Yaya. Thank you.
Wis, mantep tenan to, guys. Wisata kapal pesiar murah meriah ing Rowo Jombor. Ning yo kuwi, ojo lali tetep 3M ya. Mencuci tangan, memakai masker, lan menjaga jarak supaya awake dhewe tetep aman lan sehat ing jaman corona iki. Matur nuwun.